Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, sugeng enjing anak-anak soleh kelas gangsal. Alhamdulillah ing dinten menika pinanggih malih kalian ustazah ing pembelajaran basa Jawa. Nah, minggu kepengker, minggu kala wingi awake dhewe sampun sinau aksara Jawa lan pasangane nggih, sampun ngapalke, sampun ditulis ing gladi setunggal nggih to. Nah, sakniki arep sinau maca aksara Jawa. Nah, adik-adik saged dibuka LKS kaca 51 utawa halaman 51 nggih. Ustazah contohke ing gladi 3. Ya, sakniki digatekke nomor 3 nggih. Ini sing pertama utawa wiwitane niku disebut adeg-adeg. Jadi ini tidak usah dibaca nggih. Lajeng langsung aksarane. Ini nyo dipepet dadi nyo. Nggih. Nyo. Ini ko dipepet dadi ke. Nyeke. Nah, ini lo tapi ing sisihe ana pasangan, dadi lone mati, dadi L. Nyekel. Nggih, nyekel. Terus niki pasangan po tapi diwulu dadi pi. Nyekel pi, ini to diwulu dadi ti. Lajeng niki aksara ko tapi dipangkon dadi kone mati, dadi ka. Nah, sampun ketemu nyekel pi te. Nggih. Cobi nomor sekawan. Niki aksara ngo diwulu dadi ngi. Ngi. Ini ro diwulu ri. Nah, sakniki aksara so tapi ing ngisore wonten pasangan go, dadi sone mati dadi s nggih. Bukan ngirisa tapi ngiris. Nggih, karena sone ada pasangan. Terus lajeng diteleng niki pasangan go ngiris ga. Nah, niki do disuku dadi du. Ngiris ga du, ini cecak mateni eng. Ngiris gado. Gitu nggih. Niki podo lungsi itu titik. Kalau niki podo lingso itu koma. Nggih. Ngoten nggih. Nah, sakmenika tugase adik-adik gladi sekawan nomor setunggal dumugi nomor 5 nggih. Mangke ditulis ing LKS mriki, difoto kirim ke WA ustazah. Ngoten nggih, ustazah akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.